Halo guys, tak kandani sampean yo. Anyar-anyar iki kan ono berita nih Mbak Lesti ku lho, di KDRT ambek bojone ambek Mas Bilar iku, Mbak Lesti ku ditekek sampe ngono sampe melet ngono, mari ngono terus Mbak Lesti ku di smackdown barang, dibanting ngono ku lho guys. Lah mulane kanggo ibu-ibu sak Indonesia iki tak kandani sampean yo. Sampean-sampean sing wingi ngersula awakmu lemu kepengin diet, kepengin kuru, belajar teko nggone pelajarane Mbak Lesti mbek Mas Bilar. Mergo Mbak Lesti iki kan cilik, mangkane gampang dibanting. Nah nek sampean lemu tak jamin bojomu ora ngarwani banteng awakmu kok nepi wong ra kuat tanggitmu. Mulane aku ke dina-dinane iki ya buwer bahagia. Mergone apa? Mergone iku lho umpama Mas Bilar ki dadi bojoku ora kuat banteng aku. Anyar-anyar iki ono berita Ibu Megawati heran kenapa ibu-ibu berebut minyak goreng sedangkan masih ada cara lain untuk memasak, yaitu mengedang dan menggodok bahan masakan. Saya ini juga ngelus dodo lho Bu, kenapa minyak ini kok mahalnya kayak gini ya Bu ya. Tapi saya ini sudah menjajal itu resepnya Ibu Mega itu ya, katanya disuruh menggodok sama mengedang. Lah saya ini sudah membuat payek Bu, saya godok tidak jadi payek tapi jadi bubur Bu, itu bubur acur mumur Bu, kayak orang gering Bu. Lah terus saya juga gitu bikin tahu isi itu loh Bu, tak goreng sama gorengan wedi Bu. Lah kok tiba itu nyeliliti Bu, itu ndak bisa dimakan loh, ndak mateng loh Bu, jenyek semuanya kados itu loh Bu, apa ya, kalau kucing itu kalau yang di pasir-pasir itu loh Bu, jadi kayak gitu Bu, jadi ngilani gitu Bu. Makanya saya ini bingung ini resepnya yang gimana Bu, apa pedagang gorengan ini mosok hampir punah loh Bu gara-gara minyak mahal. Wong lanang saiki ku nek dijaluki dhuwit bojo gawe tuku wedak ngono diwara ra duwe. Tapi nek ana wong wedok ayu liwat motone, plorak-plorok temenan. Ngono atik bandingna Bu iku lo ayu, Bu iku lo langsing. Heh, prasamu langsing ayu gak dibandani ya. Gak dibandani, bojo kaya keranjang tomat ngene bonjarno. Heh, jalo duwe ra mokei. Nah barang nek mblanjani cah ngono-ngono ku, heh, awakmu ra iman-iman tuku skincare, tuku pemutih. Mari ngono terus tuku apa maneh iku? Ono ae penjalukane ngono dituruti ae. Mbok wong lanang ngono kuwi mentol tak bubuti jitoke. Temenan, bojone sampean yo ngono ta, guys? Heh, bojo sampean yo ngono. Untek jitoke, guys. Biyen niku wong wedok-wedok tok sing duwe bahasa gaul ngono ku. Saiki bapak-bapak lho ket kakean dolanan iki sing nok dhuwur iki. Ngono ku saiki bapak-bapak iku duwe bahasa gaul. Nek petuk kancane ngono, info chip ngono. Mari ngono kok kadang yo guys status barang. Piye Mas? Infone Mas? Ket nang set Mas? Ngono gitu. Aku gaweteng ngono kuwi ana bapak-bapak ngono mentol kuintes. Aku lho guys ya, dino iki mangiku nang pasar tuku lombok. Jarene lombok iku regane ku 1000. Nah mari ngono terus aku iku saiki ku tuku rujak nang tanggoku. Rujak iku jenenge iki guys. Lho rujak iku. Nah ngono ku dadak meneh sampean ngerti to, tak jaluki tuku rujak lombok 17. Ngono ku jarene wong-wong iku ngene. Wong tuku rujak 5000 kok lomboke 17. Nah ngono ku gak yo ngrugekno bakul rujak. Padahal lho asline lombok lho tak icipi kabeh sak kilo oleh ku tuku mangiku. Ora ono sing legi blas. Wedes kabeh tapi bakule lombok delan lho delan iki bakule rujak lemune ngene iki lho sing antri. Anyar-anyar iki ono berita epidemiolog ungkap bahaya varian Omicron kawin dengan Delta bisa melahirkan virus rekombinan. Lah ngono ku lho, nang kira-kira nek Delta iku kawin ambe Omicron gak yo anake iku jenenge sinetron. Mari ngono ku tayangin one TV merek Polytron. Mari ngono nek gelut kaya Megatron. Lho saiki sampean bayangno kira-kira yo nek Delta iku rabi ambe Omicron kira-kira iku terus sing buah iku sapa? Sing buah iku gak yo paling yo Paramek, Ultra Pro, Misak grip, mari ngono larutan cap kaki 3, puyer 16, puyer 38, bintang 7, obat ndas ngelu lho ngono ku. Ngono ku aku saiki ku suaraku ku gerok pemirsa. Ngene iki ku gerok ngono. Nah ngono ku kebojoku ku tak pepet disrengen. Oh awakmu ke radio bejat, suara gerok sak ngomel ket pam diringekno kok ngomel. Aku yang mentol lah minum tak bungkem ae angkitmu. Saking ngene aku kok ya sik menghargai. Sekolah iki sida dilanjut apa ora? Sekolah iki lho, sida dilanjut apa ora? Geingi dikono nebus seragam. Ora duwe dhuwit tak tebus ae seragame aku pengin sekolah. Wis saiki tambah ora budal-budal sekolah. Suwe-suwene semboyane sekolah iki ganti. Nek biyen niku ing ngarsa sung tulodo,
ing madya mangun karso tutwuri handayani. Saiki ganti, guys. Saiki ing sinyal sung tulodo ing kuwota mangun kroso dituturi aja wani. Wis, wis, mblarah, mblarah sekolahan prei.